Dingah manapura dene Kakang Mas sampun keparawuh wonten ing taman. Duh, wong kuning nemu giring patembayaning atiku. Senajan srengenge bisa pisalan hawa panase, nanging pun Kakang ora bisa pisah lawan sira, Yai. Inggih Kakang Mas, namung paduka satra ingkang pantes kula wis wetani wiwit madya padha ngantos dumugi dalan. Ya Yai, gak sawang kucem polatanmu sajak ana prakara kan bot-boti rasamu. Hayo mura prasaja, Yai. Napa Kakang eta ora ngerti? Oh, perkara kuwi to Mas. Pun Kakang uga wis mangerteni. Miturut pawarta, si Adi bakal kadhapake karo Pandhita Durna. Samengko gumantung marang si Adi. Oh, Kakang Mas, ampun adoh manah kula. Reneng kula ajrih kaliyan Wama Prabu. Lajeng kula ngadahi panyuwun dening Pandhita Durna saged merdeni tembung sejatine lanang lan sejatine wadon. Kula sagah dipun pundhut garwa Kakang Rarasing resang ngaengkung ing diang kapadaning sing kang saya turida rudhatining hang ranuhing ento angutusa sang Sri oh ngono to Yai. Oh Kakang Mas, yen Pandhita Durna rawuh mriki ampun nedahaken dhateng kula. Ya Yai, aja sumelang rasamu. Temonono Pandhita Durna. Pun Kakang bakal sesingidan. Yo ngambrengangan kadhe karunaning kaswase papeta ing ayam wana lole bekeduk manga-manga halah Raden Ayu teka
aku ing Taman Sari kene ora liya mung minangkaning pamundhutmu. Babarke cangkriman sejatine lanang lan sejatine wadon. Nggih panembahan tumuli kababarna. Ayo ya Sang Dyayu. Ngene. Munggo kangingaran tembung sejatine lanang lan sejatine wadon kuwi tuwa saka krentek lan karep kang babarase ing antaraning dalu lan wanita. Lah kuwi kena sinebut katresnan sejati. Pun bapa ora kekilapan lamun Sang Dyayu ndarbeni katresnan sejati marang sawijining priya. Ya ngono apa ora? Kadang tak ler kinetap netra kocak ngondharanding. Sangkaya turi dong rodatining dangron wing yen to mitara manis. Geter sarirane Dewi Rukmini. Bupi Pandhita Durna saged merdeni tembung sejatine lanang lan sejatine wadon. Sapandurat kaya pecat-pecata yitmane. Mulat Sang Raden Narayana sigra medal saking pasingidan drek dadi Brahana.